Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon mundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkulmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sakranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelima ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Para parsmaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Bong, nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Kamu Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nang ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima, Tru. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Nggih. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki rawet dira sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumenku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3.
Saiki kowe kok iso ngunake bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek blogegku sadune to. Lit. Mal. Yo. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilin ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndwarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu. Kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten napa-napa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra Lenggah Siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sakurawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok, morat marit negarane. Sakniki ketemune ngeten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo.
nek udu Kresna. Terus pustaka Jamus Limasada digawa nata Ndarawati. Digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Limasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngantos atus lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate mengargae rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka. Yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maning jajalan sekertane bawuh iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewahi karo kowe? Dengange, Tru. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku kanthi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lho ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wiri kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung ngreske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Limasada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Limasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip.
kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Bong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal jasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Aladenane bacut wani ya bacut nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Jamane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput, kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru, kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dume dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar lan bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jawab aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karo apa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal tak aspal kene esuk tak cor kene esuk tak nehi toilet kabeh ya ming telek nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate wong sabar kok ora sabar ana ngene iki ora wedi lho sawa-sawa terus ya wis aja tak eleke ya aku meleh to lah ya engko gampang kanggo bengok-bengok sedhela wis ning krujuk ya wonten. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekan gunung saiki iki Bali. Nun, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo Bali. Kowe ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu ana para kawan tak glandang tenggala kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe punane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala arep sampean membanggakan apa gong bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean
ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jan piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkulmu ora. Cangkem ora. Wah. Ngono kok ora wedi karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten nuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Parap manuswane jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon neling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Kamu Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe. Angka loro, lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nang ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Nggih. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki rawet diro sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumenku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Truk. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun nang jagat? Sebabe apa, Truk? Ambo. Mugi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan.
lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso nguneke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Balen ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan wae. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nanti. Metu Jawa. Gelandang negara regane Adipati. Ayo, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono. Yo. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisang geni maya wisang geni maya Wisnu Pratindo Gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sumutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik.
Engko nek kowe kalah melayu ning aku tak sik rembugan loro Mak Cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara karo kanca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang Bagong non malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Guyen mungsuh karo aku mati tenan. Kok tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sira kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Dene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki.
kaget. Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Ih, Paman. Anggir Antarja. Ih, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala gak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku nglelengi raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek Dora Oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho kok menungso kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bendak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betengi kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu lan Mbugumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki.
ngapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Yo Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora iki mergane pademu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Yo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong boleh bergabung. Balik iki. Apa to? Balik iki. Ora tau balik iki aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik iki. Alah. Mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kiri Bali. Meng mampir tok. Ndek bawa aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing unak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko Rabi Nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Tak pethuke kok ora Ndarawati ning koyo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo.
iki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho kula jabut untuk kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa si Adi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki Wonten dawuh. sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sapenake dhewe. Gundul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa Dawa Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Kowe lah edan tenan iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe. Oh ya Jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Ha wis cilaka. Wo lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae lho ketemu karo wong Pak Jawa nggawa stop map. Kok Umar Bakri udu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono Agong. Wah, iki mesti setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe gelari rawang wah sawe takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa abdi Dandang Mangure ya Setran Gondolo Mayit aku tumenggung Panigas Jonggo dasar Pranyata ya endi Semar kon jugarake ngene bakal bangun kayangan iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watur iso nyempal bau kiwa ning Setyaki piye nyempal bau kiwa ning Setyaki wani harau sing tawedene apa ora minggas arep tebak dadamune marganing patimu Singolena Prapteng Ralis Panigas Jonggo Aja mayu. Wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, Bumi Angus Karang Kadempel. Tugra
glun-glune Ganukaca lakon mati dening kowe. Wah. Ah! Iya. Ah! Wait. Ah! Antarja sapa? Abdining Betari Durga. Kolonjaya yo bali ora sawadya balang. Ora bali babati gawon wah mati. Komeng gelis Kang. Tak candak tak bleseki nang lemah mudar. Tak pendem sisan. Abe. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang. Ayo Dimas. Panikas Jangga. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho, Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwening panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kalian titah sawantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbah. Wah, Edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ning cilik ning kok antepe dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber ki wonengen. Kula dicandak rikane arep diuncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah.
Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngoten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel lho, Mbak. Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amo Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa, Mbak? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan. Tele. Kelakon tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbak. Kula salah kepengen perang lho, Mbak. Iya, wis maju kana. Ya ampun, Mbak iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora ngrek. Terus siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikeki urip canda tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik kempule ya suarane apik heli aja mati tanpa arang. Sapa, Mas? Nama
Kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kalian nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang endi papane wong perang? Nang endi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok bringosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun bringose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Bringosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatut kaca. Aja guyu. Oke aku nek guyu kok aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kaca. Gatut kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamak-jamak ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mung suwe kowe terus. Ora lumrah ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang kene. Kaya tak ciwit-ciwit. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Dan lo ider tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedhok kupinge kok. Senengane bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nah, lho. Bocah wong tuwa. Kok wis peteng. Apa reng?
aku darani cah cilik. Adul, Bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. oh ya kebangetan opo itu kro. Ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya? Ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong, heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Ya genepi nang kono ya. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ra senengane ra. Modar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Terus. Ya. Ki kaya ngene. Ya. Pingsut. Ya. Menang aku. Kok kaya nggon story HP, cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Tru. Wong kok ngene kok dingurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo penditane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Aming cukup semene nggonmu dadi prajurit Sugine. Wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sugine wis mati ngono wae ya. Ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok Sugine kudu metu. Wis kowe mati wae Sugine ra sawen. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurma bakal ngembari marang panguwasa ulun kawula muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinuwuk wektu dina iki parenta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha gejegan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten
angenamnan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar datan saged kinukup ajrih kelawan kridaning Sang Hyang para putra Pandhawa nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Betari Durga Jim Setan priprayangan ingkang sami ngramyang sakinggiling Karang Kadempel siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Betari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik nalika semanten siga nrajang wadyabala Karang Kadempel geger ten lha kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak eneng apa terus wah sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang supan malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten iki pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel weh lah dalah candak kanthi cara kasat meripat balane Betari Durga ora wani nrajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadyabala Jim Setan priprayangan berkasaan do ngangslupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel malah Mak Jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté ming siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati Rugong aja ngalamun, Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketoke. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis.
Tenan ora. Gareng Kang Slupan kok. Isine minene isine. Kemeti Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Ring somong. Icil-icile. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen, heeh. Demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem itu terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Truk yo. Pripun enten napa, Den? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancen iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njaga. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuhe Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuhe sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitiran ing asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin nglimbung ana ing jroning Karang Kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Wang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan Yai Koko Prabu ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen tok kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu
Thank you.